siji uga merti ngawuri kakidang Tegal Melik padha dicaosi bekti dicaosi dar sak kuasane supaya diusuni berkah pangestune aja ana lansi apa-apa keluarga ing desa Tegal Melik. Oh ngono. Nek ngono ya akeh tembunge. Iya, dadi ana sing darani rasulan merti ngawuri Kanjeng Nabi Rasul sak garwa sak putra sahabat Bali luweh-luweh lumeber maneng sami Kanjeng Nabi sedur Qadir Jailani wali Allah. Oh ngono. Wah iya iya. Mula Kang Coko ya nek aja nganti kesuwen, Nduk. Wektune wis wengi. Ya ora apa-apa Karangample ya wis wengi akeh sambutan kok. Aku melu nyuwunake ana dalem Allah Yang Maha Kuwasa. Keluarga Gamlik ana sing sambikala apa-apa. Beda agama aja padha sulaya. Beda panemu aja padha digawe padu. Ayo nindakno rasa persatuan kesatuan. Contone kaya ing dina bengi ngadani merti bumi. Ing kono nguri-uri budaya Jawa. Mula Kang Saka ku ya aja nganti padha plerok-plerokan ca dados. Kupu ngerti cono aja ditinggal tapi pancen kaki kaya sikile iku budaya kutu hati coro aja ditinggal mati pakai kaki kaya sing elek iku budaya Nduk sembah suwun ora kepareng ngungguh dhisik. Ayo nindakake nderek tuntunane Kanjeng Nabi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ayo ingkang ngrasuk agama suci ngrasuk limang perkara ya, Nduk. Ayo monggo ditindakake bareng-bareng. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Gusti Allah sesenanganku mong